pun sewu penonton ingkang wonten ngajeng lenggah kemawon sing nek arep monggo setan del podo petikasan olakan korek momongan duku ngarepe dhewe pijilipun ganteng suro nyung sabdo mago suro Hamba sumerasa kersane yang ojo drewasi musuhe tukul dermo lelakon sing engkel musuhe tukul tan bisa bali himboan bagi yang membuat onar janji, akan dikenakan sanksi pengganti biaya pagelaran. Tuhu Gustikaning putri Lilano Yai jiwon dataroko cilung santi hangesti witi kalangane dijogo bareng-bareng bangsa nagri aja nganti luput lesu Tileno tukal musuhe lamun pinisa manise rasa yo barange dirampok dhewe-dhewe to la la Thank you.
Yung sabso ba ko? Mohon panitia merapatkan barisan. Thank you.
Nyuwun sewu Mas, penontone sing nek jero kalangan metuwe. Sing boten damel kaos anggota medalke mawon Mas. Ayo Mas Pronto lagi putar Mas. Panggolo dikondisikan penonton dikondisikan sing tawur jopo yo ben jopo jero sampe ngono sing jopo ben jopo jero sampe ngono We'll be right back.
saudara matua kali tegar diharap masuk. Sakro jaran nusantara nyung satu panggolo Rawuh Bapak Madawi.